Cemoro Nyolowati. Cerita iki dialami dening kancaku guru nalika aku isih dinas biyen. Sebut wae jenenge Utari, jeneng singlon. Lebar blonjo keperluan padinan. Sinambi leren andok dawet ayu. Utari weruh cemoro utawa tekes sing didasarake dening bakul barang bekas. Atine keperanan nuli nuku cemoro mau. Niate arep dinggo ing pahargyan manten putrane kepala sekolahe. Pancen guru sak sekolahan dipatah dadi penerima tamu. Sing wis keluarga dipatah kakung putri sarimbit. Penganggo nampa tamu oleh seragam saka sing kagungan kersa. Utari kepengin beda karo liyane. Rambute disanggul, disambung nganggo cemoro kaya piantun biyen. Dina pahargyan manten sing wis ditetepake wusana tekan uga. Tekan giliran Utari dirias. Dheweke njaluk marang tukang rias kepengin nganggo cemoro mau. Tukang rias uga nyarujuki. Bu Utari, panjenengan kok manglingi? Ayu sanget. Wah, aja-aja dikira panjenengan mantene. Pambisike tukang rias. Ah, kok saged mawon panjenengan menika? Pangsulane Utari mongkok. Saka daleme sing kagungan kersa tekan gedung pahargyan manten sing disewakake elep. Para kakung sing kapatah dadi panitia pahargyan manten pandulune ora bisa uwal saka Utari. Apa maneh Joko bojone Utari. Pandungane pahargyan manten enggal paripurna. Selak kepengin ngruket Utari kaya nalika ngruket pisanan ing malam pertama biyen. Atine Joko dadi ora jenjem ngenteni paripurnaning pahargyan. Akeh para tamu kakung sing sajak keperanan marang Utari. Nalika salaman karo Utari, atine padha pating teratap kepengin nubruk saupama lagi ora ana ing sak tengahing pahargyan. Para kakung iku mesti wis padha genti-genten ngruket Utari sing katon ayu banget iku. Kepara ana tamu sing wani cengengesan. Aku dijak ijol-ijolan bojo karo penerima tamu sing paling pinggir kae. Nombai omahku tingkat aku gelem. Masih aku yo gelem. Tarekno tak tombokane sawahku 2 hektar. Malah ana uga tamu sing anggone nyekeli piring mrucut krumpiangan. Pecah mergo anggone nyawang Utari ora wis-wis. Aja kurang ajar. Iki mono bojoku. Jual-jawil rumangsamu apa, heh? Panggetake Joko marang sakwijining tamu pria sing saja arep kurang ajar marang Utari. Joko mengkerik, mripate mencereng. Tamu mau langsung nyengkireh, ambil jurus langkah 1000. Atine misuh-misuh, coba isen karo Joko, sing getak mau, uga isen marang tamu liyane. Pahargyan manten rampung, tanpa ngenteni babi bu, saka sing kagungan kersa. Joko nuntun bojone nyeluk becak, jaluk mulih. Ing dhuwur becak
sak dalan-dalan. Joko ahuh sambat kok ora tekan-tekan. Selamat ora nganti seperapat jam becak tekan ngomah. Mudun saka becak, Joko enggal-enggal buka lawang. Omah sepi mergo anake loro SMS pamit sepedaan karo kanca-kancane nganti sore. Bujuk dicinta ulam tiba batine Joko. Utari digeret mlebu kamar banjur dikunci. Penganggune dilukar. Utari jan kaget temenan dening tandane bojone awan iku. Saelinge sakwise duwe anak sing nomor loro. Napsune Joko wis ora kaya ngono kuwi. Kumpul ya kumpul ning sak madya ora kaya awan iku. Dina-dina lumaku terus. Ing sawijining sore, Utari duwe karep menyang toko swalayan. Karepe arep tuku barang-barang kosmetik. Nalika mbuka lemari gantung, weruh cemara sing digantung campur sandangane neng lemari mau. Atine kepengen nganggo cemara iku maneh lan nuli dienggo digawe gelungan model kadal menek. Aneh, upama dheweke cerita marang wong sing lagi dikenal. Yen dheweke kuwi anake wis loro lan anak-anake wis SMP kabeh. Mesthi padha ora ngandel. Merga nalika nyawang praene dhewe saka kaca pengilon. Utari weruh yen praene katon luwih 6-10 taunan. Lan luwih ayu uga sansaya seksi. Kleser-kleser motor metik lumaku tumuju menyang toko swalayan. Sakwise markir sepeda motore, Utari nuju toko swalayan mau. Dene tara anake nyintil mburine. Tari gumun. Rumangsane angger kepethuk wong lanang kok mesti nyawang ibune. Sajak kepranan atine. Malah ana pawongan sing nganti kesandung-sandung mergo nguwasi ibune. Satpam sing lagi ngadeg neng ngarep pintu toko sinambi udut. Nganti kleru pucuke rokok sing ana genine sing dislempetake neng lambene. Mesti wae ya nuli kicat-kicat kepanasan. Ing jeron toko ana priayi pantaran Joko sing ngejak kenalan. Ngakune Aji. Utari ora kabutan. Wong-wong diajak kenalan wae. Nuli ngobrol gayeng. Sakjane omong-omongane iku sing jalari Utari rada kabutan. Nanging arep ngingkiri rasane ora kepenak. Dilalah ana maneh priya sing uga ngajak kenalan. Nanging wong sing ngaku jenenge Aji mau sajak tersinggung. Sisep ing gunem dadi pasulayan rame. Malah dadi gelut rame. Kalau dengan iku dipigunakake Utari ngeret tara diajak mulih. Tekan ngomah lebar balekake cemara mau ing panggonan sakawit. Utari lungguh ing ranjang lenger-lenger sinambi ngudarasa. Panglamune ambyar nalika Joko mlebu kamar. Utari nuli nyritakake kedadian-kedadian sing dialami yen lagi nganggo cemara sing dituku ing loaan biyen kae. Kekarone nuli didonga nyuwun pengayomane Gusti Allah supaya luar saka coba sing disebabake dening cemara mau. Wengine sang saya nglangut bebarengan suarane jam tembok sing gemuntang. Joko gregapan tangi. Joko weruh ana pawestri ayu ngadeg sak ngareping lemari gantung. Pawestri ayu mau mesem marang Joko. Nuli buka lemari lan jupuk cemara sing cemantel ing lemari gantung mau. Banjur ilang musno. Ora seronto Joko nggugah Utari diajak ndeleng cemarane ing lemari. Nanging cemara mau wis ora ana. Utari ayem.